Wengi iki bet adate. Ati tido-tido, awak sakujur rasa gemeter. Ana rasa aneh masuk. Mbuh daya kekuatan apa sing nyawabi. Kamangka luwih saka 10 taun munggah udun panggung dadi panatacara. Aku durung nate merangguli kahanan kaya sing lagi tak alami wengi iki. Dik, rasane kok ngarang-aneh ya. Resepsi jam 10 bengi. Gek cilakane saiki wis jam 10 luwih durung dipampang. Njur lek iku toto-toto macak engko jam piro? Yo gampang sujana to, Mas. Genah jenengan ya nate dadi panatacara jam 10 bengi ngono kok. Lah mbiyen kae nalika resepsi ing Tuban bareng karo wayangan sewengi natas. Bab dicepaki penganggo tak kira ora aneh kanggone wong sugih bondo. Karben katon seragam kabeh lan ngesepake yen disawang. Kandhane Irawati sisianku pancen ana benere. Atiku nicil ayem, rasa sumelangku pancen keladuk, mbok menawa krana kahanan awak sing ora sehat. Ora suwe ana kijang ijo lumut mandheg ing ngarep omah. Tanpa diobo, aku age-age nuju pernaiswar. Ing jero wis ana wong lima. Pak sopir, Mbak Siti Halimah saka salon Lisa Babat, dalah wong wadon telu sing arep ngrewang rias manten. Rasane ora pantes diarani arep ngrumat manten, sing trep kaya rombongan wong arep budal rekreasi. Witekno priase ora nggawa peralatan apa-apa. Panatacara uga ora nyangking sandangan kaya adat sabene. Genah kanyatan sinawang ora lumrah. Kijang ijo lumut melesat banter kaya disawatake. Sing lungguh padha megeng napas sumelang yen nganti ana blaine. Eloke wiwit metu saka gapura anugrah papan dunungku. Lakune mobil prasat orang ngambah dalan aspal jurusan Babat Jombang sing saben dina wis diapali. Wengi kuwi ora terwaca kahanane ing sakiwa tengene. Tekan dalan terowongan gunung pegat mobil sing dak tumpangi alon playune. Nalika menggok mulon ing pertelon, aku noleh Mbak Siti Halimah sing lungguh ing tengenku. Pandeng-pandengan ngemu pitakon sing tanpa wangsulan. Sailingku dalan ing gunung pegat iku ora ana protelone. Gege aku sing pancen ora ngerti. Mudhun saka mobil, aku kami tenggengen. Saksuwene dadi panatacara manten nembe iki merangguli kahanan ngedap-edapi. Wiwit wujud dekorasi, terop, kursi nganti panggung gamelan kabeh gawe ngungun angel diceritakake nganggo rangken ukara. Dipapak wong lanang gedhe dhuwur menganggo busana beskap sapangadeg. Mestine pawongan iku sing duwe gawe. Brengose ketel sak kepel. Suarane gandeng. Weruh tekaku sak rombongan enggal merpeki. Tangan pengkuh enggal diulungake. Nuwun sewu, napa res nggih menika Pak Nono? Oh inggih, lha panjenengan sinten? Tepangaken kula Dibya. Aku mantuk kanggo nglegani atine Pak Dibya. Wah, nembe niki saged kepanggih piyayinipun. Tembunge digawe grapyak semana. Lho, kok kados sampun tepang kula nggih? Inggih Pak Nono. Kula menika klebet pandemen crita alaman lelembut ing kalawarti PS. Arak jenengan to sing nyerat crita demit kedung bulus. Aku njomblak. Nanging uga tuwa rasa seneng ora krana nampa pangalembana. Senenge jebul ing poncot desa cedhak gunung isih akeh pawongan sing gelem maca kalawarti basa Jawa. Ora gantalan suwe aku dipapanake ing panggonan papan mligi paes. Temenan biskap sapangadeg jangkep wis cemepak. Cak-cek kaya adat saben aku macak dhewean. Ing jaban gamelan wis ditabuh nganyut-nganyut.
Yen dilaras temenan pranyata keprungu beda yen katanding karo gamelan-gamelan lumrahe. Kahanan wengi kuwi krasa sakral banget. Aku coba ngadeg sedhelok ing ngarep kaca pangilon. Wola-wali aku nguwun. Praupanku manglingi banget. Katon besus luwih bagus, padhang sumringah. Gegancangan nyedak kuwade lungguh ing kursi sinambi angen-angen ngrakit ukara panyandra sing mathuk. Mas Nono, monggo enggal dimiwiti nggih. Aku mantuk sarujuk. Oh nggih, wau wonten pesen saking Pak Dibya dipun wanti-wanti acara kedah pun rampung sadèrèngipun manjing subuh. Gending Kebo Giro kanggo mahargya tekane para tamu wis rampung. Gumanti wirama gending kodhok ngorek, banjur ngrumpaka tekane manten kakung. Kumunyar mawa Prabawa kentor-kentor winarganda wida sumirat ambabar Tejamaya. Tansaya dangu santaya tata, tansaya caket tambah ngalela. Anenggih punika tandrane penganten kakung Bagas Bramantya. Geleger gluduk nyamber angkasa, bumi geter, mikrofon sing tak cekel meh mrucut saka tangan. Para tamu agi-agi padha nyumpet kuping. Ora suwe banjur ana udan deres kaya disuntak saka langit. Rahayune resepsi acara adat lumaku lancar. Wiwit balangan gantal, tukar kembang mayang, wijikan sindur binayang, bobot timbang nganti sungkeman kabeh lumaku sakral. Suaraku dadak pedhot, panyandra durung rampung, Rama ibu lan penganten sakloro padha nangis sesenggurukan. Para tamu sing lungguh anteng ora sethithik sing melu netesake waspa. Acara rampung luwih cepet minangkani panjaluke sing duwe gawe. Manten enggal kabedol aku njomblak. Aweh tengara yen mulih tamu kairing gending gleyong. Sing keprungu malah gending megatruh. Aneh manten ora leren ing ngarep terop nguntapake para tamu, nanging terus bablas nerobos petenging wengi. Para tamu padha baris tut wuri. Mulihku diulungi amplop kandil, digawani maneka jajan lan panganan nganti sak tas kresek gedhe. Ditambah tas kresek gedhe isih beskap jangkep. Diajab barang-barang mau kena kanggo bebungah lan kenang-kenangan. Tekan omah sing ngeterake enggal bali, manyuk lawang pager pranyata. Irawati wis buka lawang omah. Saka kadohan keprungu swara anjan subuh. Gawan briyut tak seleh ing pojok ruangan. Rampung salat subuh terus mapan turu. Rasa ngantukku ora kena dak empet. Kamangka biasane betah melekan nganti esuk angger malam Jumat Legi. Awane Irawati jerit-jerit. Mas jajal mrene iki barang apa? Panjerite Irawati sianku sakwise buka tas kresek saka gunung pegat. Genah beskap karo jajan resepsi ngono lho. Wangsulanku karo nata buku sing morat-marit dhuwur meja. Dudu kok Mas, jajal to distetekake. Aku ngowoh semu ora percaya. Dadak barang gawan mau bengi wujud maneka barang sing ndadekake gitok merinding kabeh. Bungkusan kresek mau isi kain kafan ukuran mayit lanang, jarit sidomukti lan pangjohar sing wis garing saukuran keris. Suprandene tas kresek sijine maneh isi gelu kuburan ukuran onde-onde. Duit kritik atusan lan kembang semboja sak pirang-pirang. Merangguli kahanan aing aku gegancangan mlebu kamar. Njur ndudut amplop saka sak klambi sing tak enggo mau bengi. Aku semelengeren jebul amplop saka Pak Dibya isih duit gambar melati cacah 10 iji alias sak yuta. Ora srenta awan iku uga aku ngajak sisianku nglacak papan dununge Pak Dibya. Sing tak jujuk dalam protelen Gunung Pegat menggok ngulon.
ngalor ngidul nganti pegel ora nemokake. Karepen luwih tak waca aku njajal golek katerangan marang penduduk salore Gunung Pegat. Lho, sinten ingkang gadah damel? Mboten wonten ki, Mas. Wau dalu papan ngriki udan deres campur gluduk. Katerangane wadon setengah tuwa karo nggendong anake. Ning saestu to, Bu? Kala dalu kula nderek resepsi teng ngriku. Acarane greget sanget. Malah wonten karawitane menapa. Inget kula sing gadah damel menika arane Pak Dibyo. Oh, inggih kula nembe inget sak menika. Jumat kepengker teng Radosan Gunung Pegat niku wonten kecelakaan, Mas. Rombongan nganten keluarga saking kutha Jombang. Kathah sing pejah sanalika. Kabare mantene pun ijab teng Jombang, ajenge resepsi gedhen teng Bojonegoro. Aku karo sisianku Irawati padeng plenggo. Setengah ora percaya yen mau bengi disraya dadi panatacara ing alami lelembut. Jebul Bramantya karo sing wadon dipahargya dadi keluarga demit Gunung Pegat. Kedadian sing krasa mokal lan ayuwara. Matur nuwun, rahayu ing pinaku.